Assalamualaikum guys warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum dipedot-pedot ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Pak Su. Persiapan bersih-bersih rumah arep bodo guys, ngresiki serawang-serawang. Monggo di gua monggo pinarak. Mosok tamune kok ning dhuwur blandar. Tamune iki yo ora ning dhuwur blandar ya. Tamune iki ra ngarah sampai tekan dhuwur-dhuwur ya guys. Tamu ki yo ora ndangak-ndangak ngeti blandar, sing dingeti ki jajan ning dhuwur meja. Jajane apa ae yo. Enek amplope apa ora yo. Ngono guys, orang Indo blandar. Pak Suki mulai bar subuh guys sampai padang rontong tong nih urung leren. Iki Pak Suki sing bagian resik-resik, engko dhewe sing bagian ning pawon, perpawonan guys. Gawe ambeng. Wis mbok pateni mah kulon manganu tenge. Nek wong lanang ya rasah nyembung ya Mas. Nek aku ya panggah tak sembung gentare. Lah ora geduk tok dhuwur. Pas nek kelewat ngantem lampu. Ya tamu ya randangak amah, ndangak iku sandung. Anggek pirang sasi yo Mas nek ngresiki kok yo wis kaya ngono meneh. Lho pojokane iki lho. Lah aku dhuwure iki lah. Pakane kucing mbok anguk ora ya? Wis mbok pakani. Ya sini cerek arep bodho nang paling yo. Alah ya diresiki ya ora arep bodho tok. Sing ngisor ku mang wis ah. Ya kok wong biasane ya 3 sasi pisan ngresiki serawang yo guys. Ngingeti pating krentul niki ya risi rasane nek gak nang disampluki. Guys, Pak Surya bene wis teko. Memang kuwi pamite arep golek daging sapi. Tapi entuk apa ora? Abene wis teko, guys. Lho, tenan. Walah, tek entuk dong-dong barang ngene sapa? Alhamdulillah wis dientukno. Walah, wong cul esuk iki antri. Lho, kok pacul mbok cikok ning Mbong Anyar. Cul esuk ku antri. Kembange urung entuk ya? Kembang gaman. Daging nek kate kok rombong. Ben dosok wong itu ora berawat mentolo. Ya kudune ya melok ndosok-ndosok ngono barang ya, guys. Oh, alah, kowe mangan daging sapi kok leren ngene kok 3 dina ki bolak-balik ning Randu sampai ra entuk terus, guys. Emang pirang kilo ya? 1,5 kilo. 1,5 kilo. Gak njeluk sing enek balungan ya? Wong wis singuran perkara wong. Njeluk diasem-asem, guys, Pak Su. Lah yo ya.
Oh, wis akeh men ki sing pembok asem-asem pirang kilo ya, Mas. Dong-dong sak buang kok isine ape mbleh wedhus dhewe piye iki. Oh, alah ya. Kuwi mangan wak sapi kok ngene kok bolak-balik ning Randu sampai 3 dino, guys, angger tekan kono. Ini tak irisane. Apa? Ndang. Angger tekan kono balik gak uman. Iki mang diloloni. Boleh aku tak perasan ya. Oh, isuk wis mangkat. Jengkel. Malah kudu mulih jere antri karo wong wedok-wedok. Mak Edian mang anu ya. 140 ki ning Wulung, sekilo lagi mau piro? 13. Oh, berarti kacek 10.000 ya murah ning Randu tapi kok kono kan gak antri nek ning Wulung. Gak antri omong ning kono. Nek kacek 10 wong apa itu ya long dosok ini wong itu. Lah iya. Yo tetep 10.000 ki lho ya entuk marik-mari, entuk masako rong renteng. Entuk roiko rong renteng gak lumayan. Dian sing. Mak Edian, isuk mangan mbek Mbak Sam ning Wulung. Ning pasar Wulung. Ndang nganu ah gelar sak. Nek apa mbok iwangi ngirisi. Nek anggitku ki nganu, Bapak. Aku tak ning omah kulon sik ngguwaki sampah-sampah sing ning Tak irisane. iya, tak ngguwaki sampah-sampah sing ning blek-blek ki tak guwakane kabeh. Ning omahe anak-anak ya, guys. Karo ngguwaki kotoran kucing. Ada ember-ember sik. Engko sore karek nggodhog. Jane itu nek pasar nganu ning pasare ya. Ya ning Wulung ning pasare kono ning pasar. Kone awake dhewe kae. Iya. Ya bakul sing jero menjero kae lho. Kuwi. 140. Heeh. Kalau peso sing kong nibu nggih tan kilo landhep. Ambek telenan sing telenan kayu kae. Gak ning kono gak antri kok. 1,5 kilo. Mbok kon asem-asem kabeh ya? Nek gak itu kok. Kesukaan ki asem-asem Bapak. Ngono ki mbok jarene ape mbok sambeli mercon, apa direndang. Rendang iwak sakmono kok. Wis kadung mek dong dondong ngono kae ya, guys. Asem-asem kan simpel ngirit gawean ngono. Ya wis karek kowe kok sing mangan iki kowe aku pengen anu pitik. Ketok-ketok ngene wis altel-altel wis ringkes ngono lho, guys. Aku apa mbleh pitik dhewe ya, guys. Lah kok nek masakan sing mercon iki barang kan ribet ngono lho. Nek asem-asem kan wis karek plangkung-plangkung. Yes, manut. Ringkes gawean ngono lho. Sing telenan sing kayu. Ini tanggul ya apik. Wis dadi pindhone neh. Aku sing gladi. Lho, Jadi tapi udah dipangani tikus. ngene Mbah Pomo kuwi iya kok. Itu dipangani tikus, mbah piye tikus merajalela neh iki. 200 susuk mangeni. Ayo, iwak sakmune ya 200 duwike. Iki ada. Atom kae ning isor rak kae lho, atom-atom akeh no kok. Ning isor kae lho. Iki iki lho ya, wong yo akeh derek-derek ngene kok iso sing digolek iki apa ya? Kekuran. Lah, penyawange kok. Oh gede embere mbek iwake ngono kok iso. Ya mana? Iki ki nganu, guys. Engko nek Mbak Ana rene kan yo moh iwak sapi, moh pitik Jawa, ki tak tumbasno suwiwi. Kesukaan iki suwiwi, guys. Dadine yo wis tak godhog terus digoreng ngono ae. Digoreng nek, guys. Wis, Bang, barno ya. Daging anu ya Mas, apik ya Mang, gak enak sing balungane ngono lho. Enak iki. Nek diasem-asem iki enak balungan ya, sandung-sandung lamur ngono kuwi. Dan itu nendang seneng, ate wong itu wis. Sing Tame lambar keri dikek, denger gede ndek. sing seneng ki kowe makane ya semangat, ngirisi lah ya semangat. Dinde seneng. Favorite ki asem-asem. Ya apa ae gelem. Cuma kan iki ngringkes gawean ngono. Menakno aku ngono. Iya lek aku urung mercon iki bumbune sik marik-marik. Iki bumbune. Bumbune cuma lombok diketok tak tel.
dadi ya guys. Burung mik. Alhamdulillah guys, iki dhisik wis arep blender bumbu sayur. Sayur lodeh guys, sing dienggo nyayur ayam kampung. Sampai tak blender. Terus kayak iwak iki urung mup, iki tak kei api kecil guys. Api niki cilik ngono kuwi ae. Dadine medhoke iki kan gak mbegedat kaya ban truk. Medhoke iki apik. Nek genine cilik, nek genine langsung gede kuwi walah. Engko banyune umup diguak diganti banyu yo guys. Ganti banyu. Mas yo diumbah ping bolak-balik lah yo. Panggah abang ae. Iki mau pentolane kan coplok yo guys. Sing ireng-irenge digawekno paksu ngene iki lho kayu. Tapi ya panggah awet iki wis ora ditukok-tukokno ning ngene iki. Wis kanthil ae. Awet ora ditukok-tukokno. Sekesuk gawe pentolan ki enek sak jam dhewe ku. Kae terus kerja sama ngoceki brambang bawang. Kanggo asem-asem iki engko. Terus ki mau ndoke iki wis tak Cacak berapa sing cilik iki ora. Tak godhog guys. Iki ndoke tak godhog ngene ae glundungan. Terus iki laos salam sere kanggo apa nyayur. Piye, Dek? Bawange nah, lah nek asem-asem iki nek gak akeh brambang bawange yo kurang sip ya, Bapak. Yes, iris ngono. Cilik-cilik. Tangu iki ora keras. Yo nganu pilih sing gede-gede lah gak apa-apa. Wis pilih sing gede-gede. Brambang sok cilik-cilik. Lha yo brambang regane yo larang, Dek. Brambang 50.000 kalau ora gede. Sak padha jempol-jempole bayi nggih lair iki. 50.000 iki. 38 sing ndek iki sing tanggale tak tuku kae gedene sak padha kintel-kintel ngono kok. Muter ayo larang yo cilik-cilik lah yo ditlateni. Apa piye meneh? Ngono nek brambange wis bersyukur kok. Ya. Cilik-cilik suwen. Sabar. Aku tak blender, gak tak gawe bumbu. Jangan ya guys, ngunain nggih. Lah iki proses gawe momok, guys. Iki bumbu jangane ya wis dadi. Iki bumbu jangan, terus iki momok. Tempene tak momok ae ora tak kering nggih, simpel. Terus iki engko ganti kacang, wis bumbune ambeng ya wis ngene iki ya guys, kacang, momok, terus bihun karo apa tempe tahu. Karo ndok iki engko wis ngene wis mantul ya guys. Iwak ya wis do duwe iwak dhewe-dhewe. Kayak Pak Su karo Dinda iki mempersiapkan bumbu asem-asem. Bumbu asem-asem ngirisi brambang, bawang. Pak Jaran. Pak Jaran. Apa ya? Pak Jaran apa, Pak? Kok kadal ndek anak-anak telepone ndek sore. Lah wis tekan kono ki yo gak ngabari dhisik ya guys. Tak telepon bar magrib iki. Piye le wis tekan kono porong? Walah Dem, pun Ding. Ngono lha nek ora ngabari mboke ngono kek yo kepikiran mboke aku ngono. Walah lali De, tenan aku lali tenan Ding ngono tak telepon iki. Basa tak ceritani, Pak Suki bolak-balik ning Randu ki sampai ping pindho iki Mas. Lah kena apa Ding? Lah golek iwak sapi entek terus ngono. Astagfirullahaladzim De, Ding. Wis karek sesuk ide. Lah ya mangkane karek sesuk ki nek gak entuk ya ben golek kodhok ning Britan kono blumbang kuwi aku. Nek guyu nek aku. Ben golek iwak kodhok kono aku. Wong golek ngono kok angel mbah golek iwak antrine iki walalah. Wong ndeknane iki tak omongi ya. Iya. Kurang seminggu kan nang tumbas engko dikek freezer. Ora antri.
Engko ditunggu sampai sat ya guys. Kurang kuning iki mang kunire kurang guys. Bumbune kan tumbar bawang kunir tapi kurang kunire. Wis ben serontok tanek. Iki guys, asem-asem iki wis mateng. Alhamdulillah ya guys. Ku nek gak tak cicil ngene, sore engko gugup kabeh. Sing kena tak cicil tak matengno sik ya, tak matengno dhisik. Engko sayur lodeh. Gurih-gurinane guys. Nek bar mbeng-mbeng anggek kan iwake bareng anggek tak tokno ke freezer. Dadine jek beku. Ya asem-aseme wis dadi ambune guys. Jare Pak Suki golek sing simpel-simpel ae bumbune trimo lombok brambang bawang dijegur-jegur kei laos, kei salam, kei gula, kei uyah wis dadi asem-asem seger ra kaprah ya guys. Cocok. Sesuk nek ijek karek manasi ngene wis. Idene Pak Su wis top marko top. Wis iki mulai guys proses gawe mie. Iki kol karo sawi wis tak oseng iki guys. Tak paringi laos, salam. Terus masako. Terus dilanjut wortele. Iki arep tak gawe putihan ngene guys, ora tak kecap. Ketoke kok enak sing warna putih ya guys. Arek nunggu alum. Iki momoke wis mateng. Kacangnya wis mateng. Terus iki masak sego. Masak sego niki wis karek ngenteni taneke guys. Karek nanek notok. Ngenteni sedelok engkas 10 menit engkas pintas. Terus lanjut bihun ini tak putean ini ya guys. Iki bihun kene guys, ora bihun sing maring ibu lho nggih. Eman-eman sing maring ibu iki. Tak wet-wet dimasak dimak dhewe guys. Iki soalnya kan dienggo ambeng iki tak tukokno bihun kene. Ora soon iki tapi bihun. Yes, ketoke enak nek putih ngene iki ya guys. Ya selera sih ya guys. Enak sing seneng dikecap, enak sing seneng diputih, tapi desih iki ketoke kok anggek seneng tak putih ngene iki guys. Biasa. Karena iki ora dikek abang. Ben prai gak lipenan ya guys, poso-poso kok lipenan. Ben putihan ae. Iki mangi tak irisi lombok, brambang, bawang guys, tak goreng.
Terus wis setengah mateng, kole tak plungno. Tak gongso sedelok terus lagi wortele. Wis karek nunggu iki guys, ngenteni cair. Iki sik mbeku koyo ngene iki. Kok karek nggodhog sambele ya wis dadi. Iki sing tak sayur lodeh. Terus rencana iki sesuk ditukokno lontong, guys. Wis tak peseno lontong. Cek ngene ya guys. Cek beku. Salok ya wis kenek, salok ya urung. Klopone iki karek mecah guys, klopone iki urung pecahan ya cek nglinting kan. Jenenge klopo sakmene kok regane ya Allah. Kok kaya emas permata guys. Iki lho, padahal iki cuwilik guys iki. Sak tekeman iki lho. Ngene sakmene 16.000. 16.000 iki lho guys ndek iki. Padahal dijunjung ngene iki ora abot. Cilik. Sak epek-epek iki lho. 16.000. 16.000 ora 16.000 ya guys. Wong ya butuh nyayur lodeh, ya panggah ditumbas. Iki guys, iwake mulai tak godhog karek ngenteni umupe guys. Kok ditutup ben umup. Iki segane ya wis mateng, karek ngadai tumbu. Karek noto-noto ning tumbune guys. Ini ya wis mateng. Wis siap kabeh. Asem-aseme ya wis mateng. Iki karek desih iki karek marut klopo karo diperesi santen iki wis dadi guys. Karo iki engko bagiane Dek Dinda sing embeng-embeng tapi ijek do istirahat guys. Pak Su karo Dinda iki jek istirahat anggek bar nyengkut kaya ngono. Poso karek sedina iki engko yo guys, muga-muga lancar sampai engko tekane buka nggih. Nek Dek Dinda sih posone full guys, ora bolong babar pisan, full ben do istirahat sik. Engko nek wis sengengene rada ngliwang kok anggek mulai di toto ambenge. Wis ngono ya guys, aku dilanjut neh nggih. Ya guys, mulai ambeng-ambeng guys. Oke. Iwake wis medhok, wis tak pateni kompore, gidese lanjut ambeng-ambeng sego, maksudnya kayak ning bumbu iki guys. Dicandak. Adik Dinda iki tak bugahi kok cek urung tangi. Sayang, ya Allah. Mambuah naga rupane Gusti Allah. Astagfirullahaladzim. Dalem, mama gak diparingi kok. Mama arep diparingi. Gak diparingi, mama. Tetes. Nggih, mboten pareng. Sang. Aduh. Wes, alah, yo. Jan tenan, guys. Mbah piye iki? Mbah piye biang kerok. Aduh. Nggih, ambah. Ambah. Kene duduk kene awak mama. Duduk kene. Duduk ae sing apik sik. Duduk. Nggih, duduk sik. Halah mbah, guys, ngapunten nggih, guys. Guys terponakane dhisik nungguin ndri dhisik. Nek kamerane bagian kudu di tong ae dipindah. Duduk ngono sing apik, Mam sik. Kayak abang kabeh cagakku kaya rupane.
Sok bahayani tenan pokoke iki sah. Nambah kamera kok gegete kok kudu dipikul ya. Wis ngono ae yo guys, kontene ya guys, sesuk dilanjut meneh guys. Wis matur suwun sanget keluarga DC. Video-videone sampun ditonton, sampun disupport, sampun di like, komen dan subscribe ya guys. Keluarga DC cuma bisa mendoakan semua family online tanpa terkecuali nggih. Semoga sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine guys. Ini Indonesia maupun yang ada di luar negeri, semuanya tanpa terkecuali nggih. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Sehat selalu, rezekine ngalir terus ya guys. Menawi nggih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak nutupno iki lho guys, ambeng-ambeng. Dingko enek gedange, enek apeme, enek ndok ya lah wis kabeh ya guys, enek tahu tempe, enek peyeke ya guys. Oh, tumben kok ngliduk kowe.